Mas kula tak ngaku anak. Ora, ora entuk. Perkara iki apa to? Wong ya iki adimu to. Ngaku anak mbok ya wis ora apa-apa. Wah, ora, pokoke anak-anakku dhewe. Nggih ngaten kemawon benjang menawi ingkang rayi kagungan putra pawestri wanudya. Kang Mas kaliyan kula bebesanan. Wah, aja anakmu mesti elek. Lho. Perkara kowe iki ngapa to? Wong Permadi iki bagus kaya ngene nek duwe bojo ayu anake mesti apik. Urung karuan, kabeh momong didelok saka kelakuane sing lanang. Permadi ki nek ndi mesti ngeceh-ceh. Tur mesti nglarani atine wong wedok anake urung karuan bagus iso uga anake Permadi sok penyakiten. Mbok dungane sing apik. Karo adine kok kaya ngono. Gatotkaca lho wonten dawuh paman. Sesuk nek pun paman duwe anak wadon, kowe tak mek mantu yo ngger cah bagus. Nggih, nderek paduka Kanjeng Paman kemawon.
wonten dawuh kowe weruh dhewe kayangan geger kayangan dewa-dewa ora ana ingkang wani mapaki kridhane patih Sekipu mantra nganti dewa tutup kori sela matanggep merga wedi karo wadyabala ngiling ngaya kok wah nggih kula lagi pisan iki lho weruh para Jawata kok nganti kalah karo wadyabala ngiling ngaya mboten nginten nganti tutup kori sela matanggep jolong aku dhewe ya gumun kok Kang buta-buta kok iso menang karo dewa mula aja sok ngembe karo kekuatanku aja sok ngias karo kasudibyaning patih Sekipu toko wonten dawuh aku krungu tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara yen to Jawata golek jago eneng jagat Jawata gila karo patih Sekipu tumuli dina samengko golek jago ana ing donya. Monggo prasetyaning atiku nadyan dewa golek jago ndak aturi tak golek wong-wong sing padha digdaya. Aku ora bakal wegah mungsuh titah ingkang dadi jagoning dewa. Nuwun sewu. Nek dipun keparengaken kula nyuwun priksa. Menapa Gusti Patih Sekipu nate mireng dewa niku ajeng golek jago sinten toko wonten dawuh miturut kabar sing tak tampa jagoning dewa ora liya ingkang aran Raden Permadi aku ra wedi karo Raden Permadi kowe wis tau krungu sinten Raden Permadi Raden Permadi yo kok kowe wis tau krungu nyuwun pangapunten nek Raden Permadi menika mboten tau mireng ning kula wis kulina lho kowe wis kulina sampun kuwi sapa Gok niku panengahing Pandhawa panengah Pandhawa niku wonten 5 cacahe sing barep Prabu Puntadewa angga 2 Raden Werkudara angga 3 Raden Permadi papat 5 Nekula Sedewa niku sak ngerti kula tur kula ya wis hafal Permadi didadekke jagoning dewa apa kira-kira Permadi bisa ngalahke Patih Sekipu nyuwun pangapunten nek sampeyan dina niki iso ngalahke para dewa ning nuwun pewu nek mungsuh Raden Permadi sampeyan kentekan akal lho kentekan akal piye apa Permadi kuwi ampuh mboten ampuh ning Raden Permadi niku mesti mengke disangoni pusaka karo para dewa kanggo nyirnake Patih Sekipu mantra sak wadyabalane. Nuwun sewu, Raden Permadi niku piyaine klemak-klemek ning baguse separo jagat. Baguse separo jagat, baguse separo jagat. Dadi separo jagat niku baguse dipek Raden Permadi dhewe sing separo didom wong sak donya. Kula karo Togo Komanan ting pletot ngenten iki. Niku Raden Permadi niku digdaya kliwat ukur sekti kalintang jayaning perang. Mula ora aneh nek dewa pasrah karo Raden Permadi merga wis percaya sing iso ngalahke sampean ming Raden Permadi. Aku ora wedi, nggih kula pitados sampean mboten wedi ning kula nyaosi priksa. Merga kula wis ngetutke Ratu Buta, kula ngetutke Patih Buta. Kaya sampeyan niku kira-kira cacahe wis 3417. Niku kabeh modar kabeh. Mungsuh Raden Permadi. Nek sampeyan ajeng wani karo Raden Permadi, nuwun pangapunten, kula mengke sing repot. Lho, repot ngopo? Dadak golek silian bandosa. Nggo ngopo? Nggo ngangkat sampeyan niku. Kok nggo ngapa ora? Permadi niku ampuh kegila-gila. Pusakane pirang-pirang pun wungsal wangsul dadekke jagoning dewa iso ngrampungi karya. Dasare Ratu Gusti sampeyan Prabu Nagapracana niku wong nyalahi kodrat. Buta kok pengen rabi karo widodari niku jenenge nerak pacak nerajang perbatan. Nerak karo pewaring dewa, nerak karo pernataning kodrat.
Wong sing senengane nerak karo perataning kodrat niku bakale uripe ora suwe. Paling ora tekan setengah papat esuk mengke. Lho kowe kok ngerti? Ngerti mawon wong ya bubar kaya. Niku aku ra wedi karo Raden Permadi. Raden Permadi kaya ngapa wujude yen pancen dadi jagoning dewa, aku ingkang bakal ngalahake. Nuwun sewu. Upama sampeyan iso ngalahke Raden Permadi niku mengke sedulure do ora trima. Sapa sedulure Permadi? Kakangne aran Raden Werkudara. Niku satriyane karo sampeyan meh padha. Gagah gedhe dhuwur, gagah gedhe dhuwur. Ronggah-ronggah. Niku Raden Werkudara niku ya digdaya kaya adine lanang Raden Permadi. Sampeyan iso ngalahke Raden Permadi, kakangne ora trima. Sampeyan didak, wah modal. Tur duwe pusaka jenenge Kuku Kacamata. Tenan. Pancanaka. Kuku Pancanaka. Niku mapan enten jempol. Niku nek nggo nyudet wong. Kuku niku dawane 35 cm. Niku nek nggo nusuk uang niku tekan usus langsung modal. Kuwi iku jenenge Kuku Pancanaka. Tur duwe pusaka jenenge Gada Landita Muka. Ya Gada Lukitasari. Gadane niku nek dideke ngeyopi sawah 400 hektar. Gadane Werkudara, gadane Werkudara, gadane Werkudara. Gedhe padha wonge. Ora kaya sampean. Wonge gedhe kok gadane cilik. Apa itu? Wong kuwi gawane dhewe-dhewe kok. Lah iya. Tur duwe aji jenenge Bandung Bandawasa. Wungkal bener pengantep-antep. Niku nek diwatek Werkudara jangkah niku sak jangkah doe 120 km. Apa iya? Menengo to dibangetke ra apa-apa. Niku Werkudara. Sampeyan glundungi Gada Lukitasari. Iso geping-geping niku. Luwe-luwe nek nganti ketutuk sirah sampeyan tuk lirih mawon. Niku nggen sirah niku bentet ning alon-alon. Pletik, pletik, pletik ngaten. Terus matane mecotot. Matane sapa? Matamu kowe. Anu mripat sampeyan. Ngoten lho, niku Werkudara. Werkudara kalah karo aku, kakangne ora trima. Lho, kakangne Werkudara sapa? Prabu Puntadewa. Niku ora tau perang ning mbebayani. Ngembane klemak-klemek midak telek ora pendeng. Ning nek pun musti pustaka jamus nyang jimat klimasada. Pusaka dipanggul enteng mestaka jagat niku horeg. Luwe-luwe nek nganti Prabu Puntadewa niku nesu. Prabu Puntadewa niku selawase ora tau nesu, nek nesu wae dadi buta gedene kliwat ukur nganti sondo langit. Sampeyan wani karo Prabu Puntadewa? Ayo, pun dadi buta. Niku ora iso dikalahke. Upama Puntadewa kalah karo aku, kakangne nesu. Lho, kakangne pirang-pirang? Nggih. Kakangne Puntadewa sapa? Nalindra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Modar ora kowe. Tau krungu dereng? Durung. Wah, buta ora tau maca koran. Prabu Sri Bathara Kresna niku ratu kondang karo Kengrat. Bebasan titis Wisnu. Wisnu niku dewa tukang nantremke jagat, dewa tukang ngandum kabagyan. Niku sing dilenggahi Sang Hyang Wisnu. Gadah pusaka aran Senjata Cakra. Nek disawang wujude ming kaya gir becak. Ning tamake gunung jugruk segara asat. Nek ming sampeyan Senjata Cakra niku ora mlayu nganggo gendhewa ning sarana batin. Upamane Prabu Kresna batin cakra kaya ning buta aran patih sekipu patenana niku cakra metu dhewe terus nggoleki sampeyan. Panggrahitane tanpa beda kaya menungsa niku senjata cakra. Kresna tak pateni ora iso. Lho, ora iso sebabe kagungan pusaka Sekar Wijaya Mulya. Niku pusaka nggo nguripke wong sing durung tekan titi wanci mati utawa nggo nguripke barang mati. Oh
Apa iya? Nggih, mula Kresna niku raris. Tawang ditekani wong tuwa-tuwa nika sing pun mboten isa napa-napa. Njaluk diungkuli Sekar Wijayakusuma ben urip melih. Mboten sadadakanku pil. Lho, mbok ngomongku sing apik. Iki apik lho kok omonganku. Mengko kuwi sing salah tampa. Sekar Wijayakusuma, Sekar Wijayakusuma. Niku pusakane Prabu Sri Bathara Kresna. Kresna tak pateni. Kakangne ora trima. Lho kok ora adi. Kok kakangne terus. Kakangne Kresna Prabu Baladewa niku ratu galak dhewe sak donya. sampeyan mateni Kresna Prabu Baladewa Muring-muring gawa pusaka aran Kyai Nenggala ya Kyai Alugara. Ndi buta sing mateni adiku Loloi Nenggara Cangkeme nyus ngonten modar sampeyan. Lho. Baladewa tak pateni. Ha wis entek. Kakane Baladewa sapa, Gak? Ayo mbok kaya ning prajurit Ndorowati mboten ajeng kendel. Adine Baladewa, adine Kresna ora trima. Lho sapa? Raden Sencaki. Tiar kuwi seneng wong pokoke. Raden Sencaki Nesu satriyane cilik ning bendina gelut. Sencaki nek ora gelut sedina migren. niku Sencaki. mula tangane Ngapal. sampeyan mateni Kresna Baladewa Sencaki ora trima ngliga pusaka Kyai Godawesi Kuning. Godawesi Gunung Gawa Sencaki kepruke Sirah sampeyan. piyur. Modar sampeyan. Sencaki kalah karo aku. Patih Udawa Ora trima. Patih Ndorowati. Udawa tak pateni. Patih Pragoto Patih Mandura. niku patih Rada edan. sampeyan kroyok Patih Pragoto modal. Gok nun. Iki katone dewa wis arep matedhakake jagone. Nggih, keparengipun. Wadyabala Gilingaya kon samapta ing gati sawigaing diri. Sapa wae jagoning dewa bakal tak adepi aja kok tekaning pati. Nadyan dadi deking pengamun-amun aku ora bakal wedi kok nggih ning atos-atos lho Gusti Patih. Menawi saestu beto jagur namipun Raden Permadi sampeyan kedah ngatos-atos. Merga niku mantasaning Titah niku pitataning jalma. pamujimu tak jaluk kok nggih ngatos-atos Gusti Patih sekipu mantra. Pranggana magawiya kelaira wang-wang. Arantak-arantak laku ning para Wadyabala. Munggah gunung Himalaya. Mapan ning repat kepanasan. Wadyabala saka negari Ndorowati. Srayaning dewa pengapiting Raden Permadi ya kadangku suwuk tuwa. Ingkang bakal mundurake Wadyabala saka Gilingaya. Walah dalah, pancen bener. Pawarta sing tak tampa dewa ya kuwi nyeraya marang sanggyane para titah. Yen ngono iki srayaning para dewa dasar Puranyata. Ayo kowe bali sak kancamu aja mbacut. Nggonmu bakal mboyong Bathari Supraba kandha karo ratu Gustimu. Aja pisan-pisan gawe geger kayiwangan. Setyaki ana mbarang. Prasetyaning para Wadyabala Gilingaya gelem bali marang Gilingaya. Ya ing Giling Wesi waton mboyong Dewa Supraba. Yen ora diparingake dening para dewa,
rawi-rawi bakal tak rantas malang-malang bakal tak butuh. Yen ngono kudu tak undurke sarana peksa. Lho, wani halau sing tawedene apamu. Ora minggat arep aku tak tebak dadamune marganing batinmu Singolena Prapteng Lalis. Tumbak jebol dadam barang. Mati. Sopo Setyaki sopo Kundara Yaksaya kowe srayaning para dewa dasar para nyata ora gelem mbok kukuti gamanmu gulungi genderamu aku sing bakal ngosasik wadya bal wah gaglak limpamu hai Kayak bacanya kayak apa ya? Kecekap kecil sih. Iya omong apa? Kowe sapa? Ya.
kabaya sila kabate si kabalyo. Kaya kabaya siya takon karo aku. Kebagi. Kowe takon ora? Gak. Lah kowe omong apa? Abah kan kacau lah bae. Ai kabate kaya. Ada nulis ya amuk Suramrata Jamrata imbang yen padha-padha. Kowe iki sumbar to. Apa kaya ini? Agete. Ayo. Kaya apa aku sing tekaning pati. So ngalahke aku boyongan Dewi Wara Supraba. Gegebe. Kudune iki piye ngono kok gegebe. Gegebe. Kepancen. Ayo. Apa kasih apa? Aye ga. Goblok. Ini mati ya kan? Ayo terus. Awas. Agak begitu. Oh, pokoknya. Mula Raden Sencaki mundur ora gelem ngadepi karo menungso iki. Apa? Iki coba kene coba. Ayo, aku Patih Praguta. Ngejak pirang dina tak ladeni. Wong kuwatir apa? Wis kawajane kadhe. Ayo. Piye karemu? Dhewe sing kabeh sing. Cilengeng. Oh, njaluk ditabuhi. Iya. Oh, kene iso muni mak iya apa kae? Kate ayo nyo, ayo kene wae. Sopo kira bakal jakala siapa? Wow, omong apa? Apa kaya ngepejil dia? Hai kamu sini? Ayo kaya. Ora cetha omongane terus ngantem. Perjurit giling ngoyo werna-werna. Bijik. Wah, mbuh. Aku radong goblok ya begini. Ini goblok kok cetha. Apa kata begini kowe bayangin ana sing digawa sing lucu-lucu bayangin ati digawa kowe iki. Mupet jasyur ya bayangin. Mati aku. Gusti Tumenggung ya. Mungsuhipun sinten? Mungsuh Raden Sencaki. Wah, wong cilik tangane atose ra jamak-jamak. Sencaki niku Senopati Ndorowati. Saurarane nek gelut kalih wong mesti mungsuhe cacat. Sampeyan wis kudu bersyukur kok awake isih wutuh. Ngaso, ya kok waedan. Wah, nganti bingung aku arep ngopo iki kok. Toko pripun? Aku mungsuh Sencaki kalah. Nggih, terus
Mangsa Baronga Gong tak pasrahke kowe nggih. Kula nggih. Ya lho. Ora temangkar pikire babar blas. Glogot goleki kancamu wedangan. Kanca wedangan dengkulmu mlocot ora. Kowe nek seneng to ngopeni wong-wong kaya ngono kuwi. Bisa tok nggo lucon-lucon ning omah. Hah? Oh, jegok manahe. Mahuk ngono. Pripun? Kebakal dhek kae apa? Gede. Apa gak kowe sing iso menterjemahke? Wonge gedhe. Jenenge Raden Werkudara. Aku apa kok? Yo bu. Apa kae? Apa gak? Tidak sirahe. Ada ya. Somune ya ngono. Terus sampean bakale ngapunten. Oh. Kowe kok malah iso nerjemahke omongane wong petuk-petuk ngono kita. Engko gek kowe ya petuk kok gundulmu. Aku mung saking kulinane karo nek nang omahe ra ndek kanca ya padahal. Nek ra ndek kanca terus bingung pikiranku. Agak badhe sih agak badhe. Agak badhe kapacile kapacile. Apa gak tegese? Gemremeng maju perang ngono kalah ngono musuh Raden ngono gedhe banget ngono kuwi. Oh, ayo radong kaya aku. Lah iya. Nuwun sewu Gusti Patih. Menika kados pundi? Kula sumanggaken dhateng panjenengan. Gusti Patih Sekipu kula sumanggaken. Dogok bilung. Sapa sing maju? Kula sumanggaken menika Wadyabala jagoning para dewa. Minggira trajange dhewe kok. Sapa Raden Setyaki wis sapa? Lakon karo aku Patih Sekipu Mantara. Kowe dadi jagoning para dewa serep nyawamu. Rasa dadakaken gunung tanpa guna. Kaya apa aku sing tekaning baca gagrak limpamu waras.
Waduh mati aku. Waduh urip aku. Mati aku. Waduh. Oh, ada. Wah. Jagat Dewa Bathara. Jabang bayi. Kok nun. Kowe jane karo aku iki baturku apa mungsuhku? Lah pripun? Kowe tiba kok nibani aku. Kowe tiba kok ora golek nggon sing jembar. Nuwun sewu, tembung tiba niku kalih niba beda. Nek tiba niku mboten disengaja, nek niba niku disengaja. Kula niki wau tiba kok bener. Tiba kok mapan. Kowe dem-deman karo aku, mula pendak-pendak tak jak jagongan. Kowe ngalembono karo mungsuh, kowe ngendak kanca, ngendak ruwang. Ketoke batur ning jane kowe ndongake karo aku ndang mudhara. Ngono kok piye? Nuwun sewu mboten jarak. Ora sengaja kok bener. Kula niku mboten jarak. Ngomong lho kula jelaske. Sampeyan tiba bruk, kula nedeng linting udut. Sencaki teko sampeyan diantem diel. Kula niku lagi linting udut ora ngerti nek wonten sencaki candak sirah kula diantem dem. Terus sampeyan tiba bruk kula nibani sampeyan apa niku kula jarak. Ning nyatane bener. Kowe ketoke saiki wis ketok lorekmu ketok gedhoamu. Kowe arep mateni karo aku. Kowe ora seneng karo aku, mula pendak-pendak kowe mbok musuh kowe lho. Niki ampun nganti kula nesu lho. Nek nganti kula nesu niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Ayo, nek arep nesu-nesu wong. Wah, mucisan rumangsane. Wah, lah kok malah mere kaya ngono. Ora sengaja, napa niku mboten sengaja tenan. Gayeng. Gwayong piye? Gwayong dengkul ngamoh kowe ora. Kowe tak omongi ngayal kok, ora nang kono ga, kowe engko kesonjo mbaya. Malah nglinting udut. Mbako turane pamer. Nang tengah dalan antem ratu Gustimu tiba bruk, antem sencaki bres. Kowe lagi nglinting udut. Candak siramu antem sencaki dil. Ora kowe mau ora ning mburiku to? Ha. Ora dantem sencaki. Lho, kanca bal-balane. Lho. Sopo? Sencaki karo aku, ketemu aku cek bilung ta iki. Nggih. Rasah melu-melu ndak lara awake. Siap. Sencaki balik terus balik meneh. Kula wis tratap. Nggo rokok ora? Mboten. Nyonggon aku isih separo. Oke. Wong ki nek srawunge jembar, nek ndi-ndi entuk kanca, entuk sedulur, beda karo kowe. Sing wonge cilik Sentyaki kok nggih nika. Kowe malah ora lara to? Ora, sak kowe ngeyel kok rasa melu-melu kok nyedak-nyedak Ratu Gustine. Pripun, Bos? Loro awakku diajar Sentyaki. Ha genah, arep sampean gedhe Sentyaki cilik ning urung karuan sing cilik kalah karo sing gedhe. Mingkon bali kok wangkal. Anggepmu dumeh kowe buta aku wedi karo kowe. Sentyaki ora wedi karo sapa-sapa. Ayo muni yo. Wediar kowe. Iki sapa iki? Niku Pak Dene. Pak Dene sapa? Pak Dene buta nika. Sing aja-aja munggah kayangan nggih niku cangkeme ambone ra jamak-jamak niku. Ora lho, ora apa lah. Tonyo mawon modar. Masa melu-melu? Mboten. Rokok isi ora? Tesih. Kene, tak peke. Loh. Gimana ini? Piye kok pucet-pucet doan? Sentyaki niku nek pun nesu nganten niku. Ora sembrono mengke mboten ming niki teka meleh. Kapokmu kapan? Oh, Patih Hadi Manggala. Ora tau omongan ning terus nuthuk ngandel ora sik ngisor ya heeh modal balik terus gleleng
pada pucet-pucet. Ora dikapak-kapake tolong. Kandhane wong Srawung ki kancane akeh kok. Aku ora tau metu kok, Gok. Modar Praguta iki sapa? Patih Mandura iki. Buta ngene kok ngedapi-dapi kekuatane. Anggepe kaya menang-menang dhewe kowe. Wah, iki boyo kok nang kene. Wah, nek nyokot sapa-sapa? Kareti mawon cangkeme. Wah, kancane. Halo. Piye? Kada pucet-pucet ki. Odiar. Kowe. Kapok ora kowe. Iki sak tonyonan iso pecah sirahe iki. Oh. Wong apa iki? Wong niku. Wong. Nggih. Iki ya wong. Wong. Wah, iki wong tuwa apa cah cilik? Cah cilik. Cah cilik. Heeh. Klomat klamet ngelak apa? Elak. Ngombe banyu putih. Mau lagi. Apa? Ora legi. Ngombe teh. Mah. Ndak injel. Apa? Ndak injel. Ginjel. Heeh. Ngombe apa? Susu. Kaya neng kirek nyusoni. Gelem molong cerewet kok. Mah. Rasa melu-melu cah cilik turu sesuk sekolah. Nggih. Piye? Rekudara kowe karo kowe apal kok. Apal apa wong kowe darani cah cilik kok apal? Ora ya paling pangling karo aku. Modal. Kajiger kok berarti wae. Aku malah ditanya ya, Kak. Lah yo anggepe kok kon slamet terus. Prabu Baladewa iki kejeme ra jamak-jamak. Ora bakal slamet. Oh, lah dalah. Yo wong-wong sing dadi senopatining Baladewa ora ngerti kekuataning Patih Sekipu, kena daya kemandenku mbuh dadimu alat. Sawetara saperangan wadyabala wis kendhang kaprajondhek. Ya, Raden Werkudara. Kowe ora ngerti kadidaning Patih Sekipu. Kena daya kemandenku. Ora lumpuh, ora duwe daya aja dundang Patih Sekipu parat.
Baladewa Narpati duwe nares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyapanon. Wah panusmaning jajaran mundur kabeh para wadyabala saka negara Indrawati Mandura lan Amarta. Permati, kowe durung jajal kasektening Patih Sekipu mbok menawa mungsuh kowe iso mundur ning negara Ngilinggaya. Permati, aja enak-enak kabeh enak Permati. Saka kadohan Raden Permati mlumaku mancing ana ing peperangan. La dalahe maneman bagusmu Raden, kowe ngadepi karo Patih Sekipu mantra bak seblak angin Garuda tiba mojo nganti kowe ketemu karo aku mundhak babak kulitmu tugel balungmu maneman bagusmu Raden. Sinayeng manggulung mintonaken dewi kramanira kangku mitraneng asta kencang warudaya pak pong bubala kali cedhe sapa sing gawe Kresna iki kula wonten dawuh bukulun lah kok piye ora mangga mulya jagung ing truding Sang Hyang Jagat Giri Pratika ya Sang Manikmaya ya kuwi Kadangira Permati ora bisa ngundurake Patih Kasipu ya Patih Sekipu malah Wadyabala Mandura Ndrawati lan negara Ngamarta kabeh padha nungsang puyang numbuk bentus wedi karo Wadyabala saka negara Ngilinggaya. Aduh pukul lajeng kepareng paduka kados pundi mugi sakmangke paduka pulun kepareng paring dawuh kalawan ingkang putra ing wayah ing Nata Ndrawati ora sandhadhakaken gurung tanpa gunaya sowan Sang Jagat Girinata nyuwun dawuh saka panjenengane sapa ingkang bakal truding minangka dadi jakoning para dewa manglurah satru murka Prabu Naga Pracana. Kakang Narada punapa iki? Kados pundi Kakang kawontenanipun kayuwangan menapa sampun katingal tentrem? Nuwun pangapunten. Sedaya ingkang sampun paduka dawuhaken samangke sampun kula tindakaken. Mboyong dhateng pun Permadi malah Permadi beto sak kadang kadehan kados ta Werkudara Baladewa sanes-sanesipun. Ewadene mungsuh Patih Sekipu mantra kendhang kapracondhak. Mboten wonten ing sami mangga mulya kula semanggaken dhateng paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Anggenipun badhe paring dawuh sejatosipun sinten ta ingkang cocok menangka dados mangsaipun Patih Kasipu lan Prabu Naga Pracana. Kresna, iki kula wonten paring dawuh pukulun. Kepasang yuk katuju inginu dene kita melu nderek sowan ning Bali Martya Kunda manik.
Mara gage dina samengko kita bakal nampa dawuh sabda ulun. Inggih Pukulun. Mboten badhe selak. Menapa ing badhe paduka dawuhaken tentu kula ngestu padha dawuh paduka Hyang Adi Pukulun Narayana wonten timbalan. Kita baliya marang jagat jujuka ana ing kasatriyan Jodipati sabab miturut saka paningalulun ingkang bisa kang sarta kewagang mangrurah satru murka ya kuwi Pati Sekipu Mantra lan Prabu Naga Pracuna tanana liya kejaba amung yaiku Atmajaning Si Werkudara ingkang lagi wae pupagas pusere kang aran Jabang Tetuka Kresna ing kagiat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana Nunamet pasang kaliman tabit pun sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah Tadawadana sareng kula midhangetaken sabda pangandika paduka kejut raos ing manahipun ingkang wayah pun Kresna lirik kepiye dene kita kagiat apa kita mboya percaya kelawan sabda ulun mboten perkawis menika nuwun sewu lho Pukulun mboten apa kula menika badhe ngemutaken paduka Hyang Adi Pukulun namung semantena atmajanipun Werkudara menika tasih jabang bayi menapa inggih sampun pantes nantrem menawi dipun ajengaken wonten ing Mahabharatan ngibaratipun ngadidene timun mungsuh duren tan wurunga badhe memet jabang bayi atmajanipun Dimas Werkudara menawi ngantos kateman mekaten lajeng kados pundi mangke menawi wonten murinanipun kadang kula ing Jodipati nggih menika pun Yayi Bratasena. Ah Kresna, iki wonten dawuh. Adi Pramesti Bathara Guru paring dawuh kuwi wis kanthi panglimbang sarta panaliti ingkang ora bakal tuna tembe mburine. Kita percaya. Lamun apa dadi dawuh Hyang Jatimurti mau sayekti dadi srana kanugrahaning titah ingkang aran Jabang Tetuka. Kresna, kula wonten maring dawuh. Kita ora usah kuwatir kelawan apa ingkang dadi dawuh ulun. Sayekti lamun samengkut Jabang Tetuka nganti babak kulite gedhe-gedhene tekaning pati. Ulun ingkang bakal tanggung jawab perkara iki. Mekaten Bu Ulun? Iya. Mula kang sangka kuwi kita ora usah ndadekake anatur kelawan panjenengan ulun kebat kita mangkat ana ing jagat jumujuga ning Jodipati. Kakang Rada punapi? Kresna anggenipun mandhap wonten ing jagat paduka Kakang Rada kedah nderek dhateng lampahipun Kresna kinarya saksi tama dawuh ulun. Ah, dalah inggih ngestaken dawuh. Lajeng marang-marang martipun ing abdi utawi ing neraka isi dipangdalutan benjang menapa? Mboten ketang sambung obor cara lintang kebat mangkat dinten menika. Ah inggih ngestaken Kresna. Ayo mangkat kaliyan panjenengan ulun. Monggo kula dherekaken pukulun kula nyuwun pangestu. Mugi-mugi Yayi Rimbing nilakaken atmajanipun kiraya jago wonten ing kayewangan. Ya, Narayana ulun prengestoni. Muga-muga lebda ing karya nggih. Blegek kekugek sadulita. Mel. Kula nderek remen. Ndara dene ingkang putra sampun luar saking pepeteng. Bojotipun ari-ari sampun pagas. Kula nderek mangayu bagya nggih Ndara Ayu. Iya Kakang Semar. Aku ngaturake panuwun Kakang nggih. Mboten kendhat anggen kula nyuwun ngersaning Gusti supados lampanipun Ndara Jabang Tetuka menika enggal padhang. Lah kok dilala diudaneni. Srananipun Ndara kula Permati anggenipun beta kayu kastuba mulya. Iya Kyai Semar. Kula nderek mangayu bagya nggih Ndara Putri. Iya Nala Gareng. Kula nderek mangayu bagya nggih Ndara Putri. Iya Petro. Aku ngaturke panuwun nggih. Kula nggih nderek mangayu bagya nggih Ndara Putri. Iya Bagong, aku ngaturke panuwun. Truk. Kae mimik ora? Ora. Arep merono aku ngomong-ngomong arep apa to kok totok mudar ora. Wah kunangan Ndara Puntadewa disotke dadi cacing cilaka. Ora apa-apa anggere kunangan wong mancing ora masalah. Anggere kunangan wong mancing ora. Kyai Semar, kula Den. Aku uga ngaturake panuwun Kyai Semar ingkang tansah tut wuntat marang lakune adhiku Permadi.
nggone ngupaya wujuding kayu kastuba mulya. Sampun niku pancen dadi kewajiban kula. Nggih mugi-mugi tansah winantu ing kawilujengan saengga mangke dewasanipun lare menika saged dados bocah ingkang migunani, saged mikul dhuwur mendem jero kali wong tuwa. Langkung-langkung migunani tumraping kulawarga saya gedhe melih migunanana tumraping negari Ngamarta nggih Den. Iya Kyai Semar Badranaya. Trisanya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar milang lintang Bima Sekti. Dereng ngantos paripursa sami balwacana. Kasaro ingkang tumiyup saking dirgantara nggih Sang Hyang Kanika putra Semawana Nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone mboten mangling pukulun Kanika putra ingkang rawuh wonten ing Jodipati pukulun kencang warudayang. Iya bener Puntadewa, kulun kan kadang kita ing Ndrawati ingkang abiyantara sarta prapta ning Jodipati. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Inggih, Yayi kula tampi. Sinuwun Ndrawati wilujeng Kakang Semar tansah winanting suka Basuki. Antrada kowe padha slamet. Kakang Semar wilujeng Kakang. Lho Gong, percaya ora? Bathara Antrada basa karo Semar ndina kowe nek nyeluk Semar marmir. Bathara Antrada iki basa. Alah, aku ya ora bakal basa karo Semar. Mbok sak jeking urip amargane Semar ki dayane apa? Semar ki kakangne Bathara Guru. Berarti Semar ki kepala sekolah. Lho. Kepala sekolah piye kok kakangne Bathara Guru kok kepala sekolah? Jane kakangne Bathara sandure guru iki kepala sekolah. Wis meneng sik. Iki batur-batur padha meneng dhisik iki ana rembug wigati. Wo. Bekti kula bukulun. Ya, Petra ulun tampa. Bekti kula bukulun nawa gareng ulun tampa. Sapa Tra? Bathara Antrada. Kok kaya Pespa. Lho. Bathara Antrada kaya Pespa ora. Pukulun, bekti kula konjo pukulun. Dolut kowe Bathara Ludulut ngono kok. Bathara Antrada kok tak amplong ora. Ya, Bagong ulun tampa. Pangestu ulun tampanono ya Bagong. Nggih, kula pundi jimat paripe. Pukulun, apa? Ukuran sepatune pinten pukulun? Arep apa? Tak jaluk aja. Sepatu dewa kok tok jaluk ora. Sepatuku jebol wis meneng to. Wonten menapa pukulun dene paduka rawuh wonten ing Jodipati. Kados pundi kadang-kadang kula anggeni panangayoni mengsah dados jagoning para dewa. Puntadewa tak kandhani ya. Jebul iki mau Permadi Werkudara, anak Prabu Mandura lan kabeh Wadyabala Ndrawati Mandura lan Ngamarta. Uruhanane ora ana siji wae kang mangga mulya mungsuh patih Sekipu Mantra ya Kasipu Mantra. Tumuli wampi kula Jatimurti nuding lan panjenengan ulun mudhun ana ing Jodipati. Mula padha gatekna sawetara. Ulun mudhun iki ora kok jeneng. Bakal biyawanake yen to kadang-kadang kabeh padha kalah jroning peperangan. Nanging sumurupa boya ana ingkang dadi jagoning dewa ingkang tinuding bakal Sri Nugraha minangka dadi jagoning para dewa kejaba ya kuwi ora ana kejaba mung atmajane Ngarimbi ya atmajane Werkudara si jabang tetu kaya iki nggih Puntadewa. Prabu kinimbang anak kula kedah dipun buta wonten ing kayiwangan minangka dados jagoning dewa. Wong kula kasirnakna kemawon menapa inggih wonten jamak limrahipun ing atasipun lare ingkang nembe yuswa setunggal taun dipun ajokaken wonten ing pabaratan. Prabu kula mboten badhe kelas, kula mboten badhe lila. Yayi Arimbi, aja kaya mengkono Yayi Arimbi. Ulun ingkang bakal matur kelawan Sang Hyang Jagat Girinata apa dene Hyang Pikulun Narada. Hyang Pikulun kados pundi? Sajakipun kadang kula pun Yayi Arimbi
sak mangke boten lila atmajanipun dipun dadosaken jago wonten ing Kayiwangan. Lah ya wis ngerti ulun ya wis mesti bakal batang. Yen to Arimbi ora bakal lila ya wis ora jeneng mokal. Wong sing jeneng ibu lagi tresnane karo anak. Monggo anake lagi wae uwal saka pepeteng ya kuwi puser ing madal saka saliring pusaka apa wae. Lah kok iki arep dadekke jagoning para dewa. Mula ning dalan mau aku wis rembugan karo Kresna. Iki mengko nek nganti Arimbi ora nglilakake wah wis cilaka. Piye Kresna? Nyata ta apa dadi pangandika ulun? Inggih, Pukulun. Namung semantuna tasih wonten pengajeng-ajeng. Ah, pengarep-arep piye? Inggih namung Yai Samiaji ingkang sajakipun sak mangke dereng nyambut damel. Lho, urung nyambut damel gawe piye? Sedaya para Pandhawa sampun dados jagoning para dewa. Namung Yai Samiaji ingkang dereng nyambut damel. Kula kinten sak mangke sampun satrepipun. Menawi Yai Aji Puntadewa ingkang kedah ngeripeh manahipun Arimbi menika Pukulun. Ah, cocok. Puntadewa wis midhanget dhewe to. Ature Kadang Windrawati nggih. Arimbi wonten dawuh Koko Prabu. Yayi, kowe tak jarwani ya. Pacoban sing abot dhewe kuwi ngrilakake marang katresnan, mula ora aneh. Pendak-pendak dewa utawa Gusti nibake pacoban tumraping titah ingkang magepokan kelawan katresnan. Adat lupiya ingkang wis wong kang nampa pacoban mau ora bakal bisa ngiklasake kelawan katresnan. Contone Si Adi nggone tresna kelawan Atmajamurat jeneng Mokal. Si Adi kuwi ibu anakmu ingkang nembe semono yuswane. Sapa ta ingkang ora bakal awal sarta anggrundel yen to Atmajamu bakal digawa dening Iwang Pikulun Bathara Antrada minangka jagoning para dewa. Nadyan wong wadon sak jagat iki mesti bakal anggondeli marang Atmajane. Nanging Yayi, kanthi cara mengkono kanugrahan ingkang bakal tinampa dening anakmu sira dhewe ingkang nyumpet marang kanugrahan kabukten kowe ora iso ngiklasake katresnan. Tresnamu marang anakmu mau satemene minangka dadi panutup kanugrahan ingkang bakal tinampa dening Atmajamu. Mula Yayi ngelingono tembung anak kuwi saka tembung ana. Ingkang anakake sira Yayi Arimbi nanging tembung ana mau merga saka panguwasaning dewa, panguwasaning Gusti. Anane Atmajamu bisa urip ana ing alam padhang merga diparingi dening Sang Hyang Jagat Girinata apa dening para Jawata. Mula Yayi tumrapun Kakang, apa ingkang sira tindakake mau bener tumraping para ibu nanging kurang bener tumraping nggonmu ngadepi kelawan pacoban. Ateges kanugrahan ingkang wis sumandhing dening Atmajamu si tetuka mbok ilangi dhewe sarana sira ora ngiklasake marang katresnan ingkang minangka dadi pacobaning sira Yayi Arimbi tumrap Atmajamu si Jabang Tetuka Arimbi. Tembunge mentes mula banjur Arimbi maringake Atmajane lan panjenengan ulun Puntadewa ning sajake kagol kagelan atine Arimbi. Pukulun kula ingkang badhe ngripe dhateng pun Arimbi. Mangsa borong dhateng kawujenganipun Jabang Tetuka anggen paduka badhe dipun beto wonten ing Kayiwangan. Ya. Aja kuwatir bapakne isih mapan ning Kayangan. Kabeh wadyabala isih mapan ning Kayangan. Mengko yen ana apa-apa, ndak dawuh supaya kita nutuk lan Sang Hyang Jagat Girinata. Inggih Pukulun sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Pukulun. Semar, kula kowe ora usah ning Kayangan ya Kakang. Mboten ndak malah ngrepot-ngrepoti atine Bathara Guru. Nek enten kula mengke ndak malah bingung penggaling Manikmaya. Ya
Ya mung anak-anakmu tak jaluk tak gawane ning kayangan. Nggih. Nala Gareng Petruk Bagong kuwi arep dikanthi ning kayangan karo Bathara Sinuwun Prabu Ndarawati. Oh nggih ngestakaken dawuh. Ya gong mangkat ning kayangan. Yo. Numpak apa? Lho. Mabur. Oke, siap anak Semar kok ora iso mabur. Iso apa Bagong? Iso. Senengan mang tindarian kula mung kowe tekan ngerti-ngerti tekan mriko. Nek ora tekan kono tegese kowe ora tresna karo Jabang Tetuka. Yakin tresna? Iya. Ayo Petro nggih, monggo. Nyuwun pangestu Pak, kula ajeng mabur. Madhep rono. Kowe kok gleleng mir. Mir dengkurmu mlocot kuwi. Aku ditendang men tekan kayangan. Madhep rono. Petruk tendang iso bablas. Ampun tenan semua. Mbok sing apik nek nendangki. Ngarepe ana wae cemara. Nang nggon lapangan kene men bablas. Toto. Siap. Aja do gawe geger, aja do gawe kisruh nang kayangan dole. Sekiwu. Aja gleleng pacakmu gembelo sirahmu. Durung entek jagoning dewa Maragaya. Iki jagoning dewa Jabang Tetuka Sirnakna Bayangan Wara Suprapa. Hai. Buta Pandhawa tata Katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Margana Samirana lan Warayang ladal dewa wis kenthek anakal jarine dadi pengayomaning titah nanging jebul dudu buta ingkang ora duwe watak kamanungsan dewane ya ora duwe watak kamanungsan lha kok dadi bayi wingi sore dijokke ana ing pabaratan aduh ngopo gong cemar ning gajur kebablasan tekan dhewe tekan ngarepe pateh sapa ki tukang sapu Sekibu tukang sapu heeh Sekibu untung langsung mlayu aku mendeli mantane terus kowe ning kene bae kae ndelok-ndelok Jabang Tetuka kae arep mungsuh patih Sekibu aja mluputke patih Sekibu aja nglerokke patih Sekibu mung sak dermo nglakoni bocah nadyan kowe durung duwe dosa aja mbok anggap aku tumindak kaningaya karo kowe mung merga kowe dadi jagoning dewa kowe kudu tekaning pati saka tanganing patih Kasipu
pancen bener dewa nggone ngejokake bocah iki. Tak banting ora remuk awake malah mendelik mripate kaya nantang karo aku. Hak cokot gulune ora pedhot. Lah kok dadi kaya nyokot barang sing ora iso tugel. Weh, adalah dewa. Ning aku isin nek tok mungsuhke bocah wingi sore. Ayo gedhekno dhisik, ajokno ning pabaratan leganing atiku. Leleng tenane lagi weruh iki eneng bocah kok cokot buta ora apa-apa. Asem tenan iki. Kedadian saka lempung hus. Lempung dengkulmu ora. Aku weruh dhewe lho truk gulune iki cokot karo parte sampisu mau. Sapa? Sapa ta jenenge? Sekipu. Sekipu ora pedhot e. Ha iki malah duncal kirine iki. Pulun niki pripun niki bocah niki? Ah, merkenca ada yang apa-apa. Bocah pancen eling-eling ya turasing satriya tamtama mongko ibune ya nadyan wujud wanudya nanging kae turasing Nalendra ingkang birawa sekti kalintang dayaning perang. Mula rajenemu kane bocah iki kesinungan kadidane ingkang luwih dipun cokot patih Sekipu mboten napa-napa. Nggih pukulun, wah ketok tenan pukul kula weruh dhewe pukulun. Ya ulun ya weruh. Lho sampeyan nggih nonton to? Iya. Lho tuku karcis ora? Wus ora sasembrono to. Kita kuwi senengane kaya ngono. Niki wong pikulun jagat Grinata bakal rampung mrene. Kowe aja padha rame. Nggih, pukulun ngitaken dawuh. Guru inggih Kakang Rada kula sampun ngawuningani kawontranipun Jabang Tetuka. Inggih menika elok sanget. Namun nyatanipun Mati Sekipu boten purun mejahi debatanipun Tetuka. Piyambakipun nyuwun supados lare menika dipun agengaken rumiyin tegesipun dipun siram banyu gege. Mboten Kakang. Lho kok mboten? Lare menika badhe kula jer wonten ing Kawah Candra Dimuka. Mangke menika lare wingi sonten lho, Di. Kok bare dipun lebetaken wonten ing Kawah Candra Dimuka. Kula sampun dawuh kaliyan Empu Anggon Jali lan Empu Rama Yadi supados mandhe dhateng lare menika. Keparengipun otot bebayunipun badhe kula gantos sedaya. Wah, otot bebayu badhe dipun gantos sedaya. Inggih, Kakang. Para dewa kadhawuhna nyemplungaken rajaning wesi. Wesi pulonani wesi mangangkang wesi balitung tuwin pusaka kayangan. Dados rangkanipun Jabang Tetuka menika. Mangke pripun pejah? Kula ingkang tanggel jawab. Kakang Rada kemawon mboyong dhateng Tetuka menika kacemplungaken wonten ing kawah. Sadaya para Jawata sampun samapta ing gati sawiga ing diri Kakang. Taladem iki aku nek tekaning pati bapakne nesu. Kayangan geger. Sampun Kakang Rada kula aturi nderek dhateng menapa ing dapur kula dawuhaken Kakang. Iki kula cobine ceplongke Kawah Candra Dimuka. Kula semanggaken Kakang Rada.
ngarsa madange jagat tumungu-mungu paning sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung Jaya Pak Pong Bu bolong kali cedhe sapa sing gawe bareng jedel saka kawah Candra Dimuka lah kok waduh kulite murup kaya tembaga sampun mawi sandangan jangkep di Pangwaos Sulun Kakang inggih menika Jabang Tetuka ingkang sekawit lare kula jedi wonten ing kawah Candra Dimuka dalah wah, kula kinten menawi pejah. Nyatanipun samangke ngrembaka kados mekaten. Petro, pripun Bu Kulun? Kowe ngerti ora iki sapa? Mboten ngerti ora tepung kok. Iki Jabang Tetuka mau Petro. Napa nggih? Iya, wah, Gong. Sapa iki? Sapa e? Bayine Ndara Jabang Tetuka mau putrane Ndara Werkudara. Nah, lho. Heeh. Bu Kulun, apa? Kula nyuwun dipun jadi. Kan dadake apa? Kan dadake cakruk apa piye? Kula njaluk dijadi karo ngapa? Aku pengen dadi kaya ngono, Ndra. Aku iki dhewe-dhewe nasibe dhewe-dhewe wis dadi Bagong ya dadi Bagong. Ora kena diganti saka usuk ora apa-apa. Usuk-usuk ora. Namung kok piyantunipun kendel kemawon di dereng wonten suwantenipun Kakang. Kok dereng wonten suwantenipun? Badhe kula paringi suwanten. Menapa? Badhe kula paringi suwanten bledhek guntur kula aturi manjing wonten gurungipun Jabang Tetuka. Kaya ngopo? Lak kepengin weruh. Habis swara kok nganggo bledhek, nganggo guntur lho, Gong. Lha tenan. Aku nek nyuwara mesti wong mudhar kabeh. Mudhar kabeh. Jagat iki obat klek-klek kaya sambar bledhek. Ya ora wong iki ming suarane kok. Sampun Kakang, sampun Di, sampun. Jabang Tetuka. Kula wonten paring adhawuh Kulun. Lho, kok sampun jangkep tata kramanipun saking Pangwaos Sulun. Oh, ngaten. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kulun. Waduh, suarane jan gandeng kaya bapakne persis. Wah, Werkudara iki nek karo kaya ngene ndaiba kaya ngapa senenge? Kula ngaturaken sembah pangabekti. Iya, ulun tampa Jabang Tetuka. Namung lare menika dereng dipun paringi asma. Namanipun tasih Jabang Tetuka. Mugi jagat dados paseksen. Lari menika badhe kula paringi tetenger utawi kekasih Raden Gatotkaca Kakang. Raden Gatotkaca. Ugi badhe kula paringi tetenger Raden Tetuka. Raden Tetuka. Jeneng tadi kula semanggaken Kakang Narada badhe paring asma sinten? Badhe kula paring tenger Raden Krincing Wesi. Kok mboten muni gamelanipun? Kakang Narada Raden Krincing Wesi. Inggih. Waduh.
Kowe kei jeneng ra, Gong. Wah iya no aku ya nang kayangane. Aku ya arep menehi tetenger karo Raden Gatotkaca kuwi parapan wae. Parapane sapa? Samijo. Tuk tuk tuk. Bareng ngekei tetenger sapa? Raden Laskarbit. Kok Laskarbit dadian saka wesi iki ora dilas. Ora bakal iso wah jan ponokawan ki nang kayangan malah marahi Kisra. Iki do menengo. Lah wong kula niki dikon bapak kok kula niki dikon bapak ibu kula tonyo. Lho. Noto ya ditonyo ora. Ha kuwi ora ngajar iki. Gatotkaca wonten timbalan. Kita bakal ulun paringi pusaka 3 cacahe. Menapa ulun? 1 aran Caping Basunanda, 2 Kotang Antra Kesuma, 3 Trumpah Madu Kacerma. Caping Basunanda lamun udan ora kudanan, lamun panas ora kepanasan. Kotang Antra Kesuma kita bisa ngambah dirgantara selama ing ngoning dedaratan. Trumpah Madu Kacerma ya kuwi lamun sira ngungkuli lemah sangar kayu waing tawa tawi tawar ora bakal kuwalat. Niki istakaken dawuh pukulun. Gatotkaca wonten dawuh kayangan ana kraman kita kudu bisa nyirnake patih Sekipu sartaning Prabu Naga Pracuna. Lamun kita bisa nyirnake patih Sekipu lan Prabu Naga Pracuna, ulun prasapa kita bakal ulun dadekake Nalendra ora ketang ngomong telku deping paningal ana ing sela Kandawaru Binangun Gatotkaca. Gunjang gancing langit kelap-lapatun lergin sanging risang mawe gandro sapa iki murup sak tebok dadane. Jagoning dewa Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca ya kowe sapa? Patih Sekipu mantra dawing Wang Jatimurti aku kene nyirnake patih Sekipu mantra. Wah gaglak limpamu para dewa. Wah, meletek metu genine. Wah, edan. Tobat. Lah, jagoning dewa ingkang sekawi titah-titah padha gruduk nang kayangan ora ana ingkang monggo pulih mun Patih Sekipu. Lah kok iki Gatotkaca lah kok mengah peribasan telung kedheping maningan. Mbok apake, Nggih? Kula cokot. Lho, Gusti aja nyokot kita kuwi nadyan to kaya ngapa? Kita ki turasing satriya tama. Ibu kita ya putri.
Sing jeneng satriya aja nyokot. Patih Sekipu nyokot gulu kula. Tumunten kula cokot kula wales. Piyambakipun pejah pukulun. Ah, iya ning sesone aja nyokot ya. Nggih. Ora kena. Kita kuwi anadyan turun buta ning kita kuwi satriya. Nggih. Aja tak cokot. Mboten nyuwun pangapunten pukulun. Ya. Naga Mracana Sirnana. Mriki ngestaken dawuh kula. Punjangkan sing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung dene ya iki nganu lho iki apa jenenge iki siluman lho Tru. Kok siluman? Awake wong ndase naga. Mula jenenge naga Pracana. Heeh. Medeni. Ilate cawang. Yes men. Sowe. Wani ngagrah ana ngarep aku nggonku bakal sumusul karo Patih Sekipu. Moro kake rungokno. Patih Sekipu mati ana ing repat kepanasan. Lho, mati ana repat kepanasan. Aku ingkang nyirnake. Wah, iblis lanatku arep dhewe. Sopo? Jagoning dewa Raden Gatotkaca. Satriya bagus nggawa kirek loro. Yo dunekke kiri. Ah cokote Tru. Aja. Wis rasa ngomong. Aku kan persis yo men ora rasa nesu to. Ora waton iso ngucap. Ora mudhun saka ing kayangan gawe geger ning kayangan. Aja takon dosa. Gatotkaca ing sagu nyampurnake kowe. Gandul dasmu Baladewa.
maning dening Sang Gatotkaca nengge Sang Prabu Naga Pracana pinancat pundhake den untir gulune jebol pisah mestaka lan gembong. Nyenengke tandange jan. Wah. Swandak cek. Gong, rene. Ngapa ngene? Kowe ngerti ora gelutin dulu karo kanca mau? Ora, ngene iki. Kowe upamane kuwi ya, heeh. Wah, jis ngene iki. Tetes. Des ngono. Terus kita ndak cek ngono di. Wah, anten dasmu lho. Lah ngopo? Ngopo? Tak kira arep ngopo bol nggo praktek. Wah, nyenengke tenan. Ya iki disingkirke, Gong. Ya. Batang. Wah, medene. Wah, nyenengke lho, guru Betara Nradon joget-joget. Aku tuku ger, putuku Gatot. Waduh. Padang kahanan kayangan. Barang putuku Gatotkaca ingkang tumandang karya Petra. Nun, bapane kon rene. Bapane sapa? Bapane Tetuka, bapane Gatotkaca. Oh nggih. Saniki iya. Niki napa? Dingloa. Bapane Gatotkaca iki nggo abrak apa kelinci kaya ngene. Kaya kowe to reng, aku mung paton diangkat kok ya. Ning nganden. Apa? Lajeng prisa anak kula sing sakniki. Sapa? Mari. Lenggah riki. Iki Anake sapa? lho. Ora edan. Petra, Nun. Mbok wis ta? Wis. Iki jam pira? Arep gue gojek terus iki karepe. Wis. Sesuk gampang meneh. Gojek kok ra entuk ora. Werkudara. Iye. Kita ora ngerti to, bocah. Sing tak joko nang pabratan pancen kita ora tak wene ngerti pundak kita ora ikhlas. Sapa? Iki Jabang Tetuka. Wah, aja guyon. Ora guyon, iki Jabang Tetuka. Ya anak kita yang wis diparingi asma dening Hyang Jatimurti, Gatotkaca. Wah, edan. Gatotkaca Wonten dawuh. ayo Madheprana. Inggih. Madheprana Inggih. ngaturke bekti. Menika sinten? Kuwi bapakmu. Aduh, Rama, kula ngaturaken sembah. Wah. Anakku. Apa iki, Telek pitik. Kaya ana orang apa-apa duncalke. Gemesku karo ndara-ndaraku dolen ngudangan ayo entuk gundang-gundang. Bareng tutuk iso duk-duk. Anakku. Ayo arep ngopo, ayo. Dewa arep dijunjung. Ah,
sembrono. Aja saged cekele kawinane dhewe ra. Ayo mundur. Nggih. Rada mundur. Nggih. Rumangsane. Ngopo? Niki sapa iki? Iki sapa? Lho, sapa kuwi? Lenggah sik. Ratu digetak-getak kok. Sapa Werkudara? Wah, aja etok-etok ora ngerti. Kowe wis ngerti. Iki anakmu tobat baguse kaya ngono. Edan temen. Bocah kok mencorong kaya ngono iki lho. Menika sinten Kakang Mas? Anakku. Putra panjenengan Jabang Tetuka dijedi nang kawah. Wujude kaya ngono. Anakku nggih Gatotkaca anak. Anakku cah bagus. Wong Mas kula tak ngaku anak. Ora entuk. Werkudara iki apa to? Wong ya iki adimu to. Ngaku anak mbok ya wis ora apa-apa. Wah, ora, pokoke anak-anakku dhewe. Nggih ngaten kemawon benjang menawi ingkang rayi kagungan putra pawestri. Wanudya. Kang Mas kalian kula bebesanan. Wah, aja anakmu mesti elek. Lho. Werkudara kowe iki ngapa to? Wong Permadi iki bagus kaya ngene nek duwe bojo ayu anake mesti apik. Urung karuan kabeh momong didelok saka kelakuane sing lanang. Permadi iki nek ndi mesti ngeceh-ceh. Tur mesti nglarani atine wong wedok anake urung karuan bagus iso uga anake Permadi sok penyakiten. Mbok dungane sing apik. Karo adine kok kaya ngono. Gatotkaca lho wonten dawuh paman. Sesuk nek pun paman duwe anak wadon, kowe tak mek mantu yo nggih cah bagus. Nggih, nderek paduka Kanjeng Paman kemawon. Wis, Ndara Gatotkaca bakale sesuk nek Ndara anu Permadi entuk anak, anu kagungan putra mesti terus dipek mantu Ndara Werkudara. Wah aku besanan iki to. Moh. Ora apa-apa. Emoh. Tak gawe anakku wedok sing wis meteng iki. Gelem ya? Emoh. Emoh aku pokoke emoh lah. Dintoke anakmu sing nomor 2 kae lho sing senengane ora. Kula rada besanan kali kula. Ora sudi. Dewa kok kan besanan ro kere. Anggemu ya anakmu apik-apik ya anakku ki ayu-ayu kabeh tur widodari. Iki ngopo lho Gareng? Mlaku-mlaku kok ora. Mangane ora ana kegiatan. Lho, jare Semar ora melu nang kayangan. Kula nusul. Oh ya syukur Werkudara. Piye? Syukur ya Yayi. Anakmu wis bisa njunjung derajating wong tuwa. Wis tukel nom-noman ingkang bakal ngarumake nusa bangsa lan negara Ngamarta. Ya. Ana ndi Bagong? Goleki gunungan. Mpun iki urung oh ya. Kok kesusu ngopo to ya? Selak kepoyo itu lho iso diampet kok. Selak kepoyo. Mula Gatotkaca iki dadi pengareping nom-noman iki bakal ngarumake asmaning wong tuwa lan asmaning negara Ngamarta. Yo. Purnaning gati sura Sudrajane kang ret. Soh brastek kang Mas Daram Stuti Werkudara. Yo. Muga-muga wilujeng sak kabehe. Yo Kresna kakangku. Yo, jajak. Jang. Iki wiyagane iki do micek kabeh ya. Wis dijawuhi ya, jajak.